Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Omong apa? Niki sepuntene nggih Bu, nggih sepuntene. Niki mboten usah didamel serius banget. Sebab kula niku sampun ditelepon kalih Guse. Anu Cak Percil sampean dalu niki teng pundi? Kula teng griya Gus. Jinan teng pondok lare-lare butuh siraman. Kayak sing ape nyiram ku ya sapa kula kata. Terus matur mbah nuwun untuk Pak Wabub, Pak Kaji Beki luar biasa karena beliau itu saya kedekatan sama Pak Wabub itu termasuk sangat dekat. Tapi adanya kopi yang dua macam ini, saya tetap dekat. Dan saya nyatakan pada malam hari ini, saya tetap dekat dengan Sabilul Taubah. Kula mboten matur kata-kata. Kula sekedhik mawon, matur niki visi misi dari beliau-beliau, dari kepala dinas yang ada. Mangke jenengan matur mawon. Iki kan sing ningali mboten namung mriki mawon, ada yang di YouTube ya Pak Bapak ya. Mohon maaf karena Guse tak masih umroh. Besok insya Allah udah di Indonesia. Pokoknya diparingi sehat, lancar perjalanane. Jenengan nggih ngoten sing hadir menika kula dongakne sehat sedanipun. Rezekine barokah. Sing duwe utang lunas. Sing ngutangi lali. Ora mungkin. Niki kula di WhatsApp kali Guse niki wau nembe WhatsApp kula. Cak, tulung iki engko wedharno isine. Oh nggih, serene niki kula mboten saged maos. Intine sing kula waos namung innallaha ma'asabirin. Ya ora. Cocok ora? Wong kudu sabar Ji. Iya, sabar. Sampean yo sabar, aku yo sabar. Apa ora sabar? Wong kula mon lak poso mboten tanggapan nggih, kula sabar. Kula telepon niki. Piye carane aku iso tanggapan? Jenengan ningali Percil sakniki. Duwe mobil apik, diutangi kene. Duwe apa-apa, rencane kathah. Lah riyen jenengan ngertos, kula niku badhe mangan mon kangelan. Wis tenan, tak mau lak seniman-seniman Blitar. Ning ngomongane khusus seniman. Lak darat dadi seniman sing tenanan, insyaallah mesti bosok. Saestu niku. Kula sebab seniman mulai kula ndagel itu 30 tahun. Kula yuswa kula sakniki umur kula 41 tahun. Jenengan tingali mesti sik 17. Nggih to, Bu? Niku lho ibu-ibu niku lho. Nggih lha mboten. Turai itu ciwi. Brasco. Kira jelas lho. Jojis. Iki lho enak umroh iki lho. Iki umroh lho iki. Aku jagalah kebersihan jinggonku. Sementara seiso niki. Niki kula wedharken menika kopi ireng pahit. Napa to tegese kopi ireng pahit? Iki lak aku ora mungkin. Tegese ngopi niku ngolah pikiran golek nggon sing padang. Contone kados jenengan ngaos teng mriki, niki wangsul mesti mboten peteng pikirane. Dalu. Ning utang mesti sampean sik kelingan nak isuk. Berarti sampean pikirane kurang padang. Pengen padang ngopi yo Brasco. Mantun ngopi Brasco, isuk ngopi Brasco, bengi ngopi Jojis. Sebab iki koncone. Lah lak kula mboten ngomongne kopi niki, iki engko mulih bensinku sapa sing ngurusi? Karo dene perizinan bareng ya angel, Cak.
Perizinannya barang. Oh iya, tapi lah nek Babub, saya telepon, Ji, izinku piye? Niki saya lah khusus pengusaha. Izinku piye Ji? Saya telepon maghrib, pagi sudah real sampun mantun. Loh tepuk tangan untuk bapak-bapak yang di sana. Emang yo nyambut gawe tenan, berarti Sablu Topan niku milih niki mboten kleru. Saestu kula sing nglampahi niku. Itu khusus ngopi, ireng. Wong wedok iri dengki mboten pareng. Terus alah wong wedok takoni Ji, tenan. Iki ngomong ning kene diomongi Gus Yono, nggih Gus, nggih Gus. Mulih ning omah nek tanggane tuku gelang, piyuh omongane nerecet tekan ndi. Niku wis biasa wong wedok sebab mboten jenengan mon bojo kula nggih ngoten niku. Padha ae. Niku lak ireng pahit pakai hitungan. Wong nyambut gawe samu barange mesti kudu gawe hitungan. Kula nggih ngoten, kula ngeten iki dalu niki mboten hitung-hitungan. Karena saya percil kalih kaji niku pun kedekatannya sangat luar biasa. Wis to Ji bene wong penak ngene. Wis to nyapu to. Biasa. Musuh CEO ya. Niki mboten usah kata-kata. Matur niki ngobrol melih jenengan lak tangklet napa makin njeluk kula duding. Ini kan kebanyakan tiang Blitar atau nggih nggih. Sing ngajeng kan Blitar. Sepuntene sing yang ada di YouTube karena ini emang yang hadir pada malam ini kebanyakan dari Kabupaten Blitar. Leres nggih. Mangke ngobrol jenengan butuh napa? Pak, KTP ku kok enek 2 tahun iki piye? Niku jenengan jenengan aturi niku Pak niku. Pak, dalanku kok bolong-bolong niku pripun? Jenengan tangklet mawon. Ngoten ta Ji? Ya. Konsepe dalu niki ngoten niku. Sak derenge niku kula tak nembang riyen. Sithik mawon. Ganek nadane iki. Ya wis gawe kono aneh wis oke. Iso ya. Apa? Iso. Kae lho kenapa? Cah, Sablu Tobah ora iso. Re ri re ri re ri re ri re ri re. Ra. Coba 1 2. Judule lir-lir itu. Apa? Judule Brasko. Meneng to Ji? Ora lah awakmu kok iso gawa siji wae mbok sengaja ne. Tak sengaja Ji. Mesti ning kono nggone Jos Jis. Aku ya sengaja budal nggo sitok aku. Cah kene kok persiapan. Tapi sitok ya sing ngurangi. Napa? Maksudnya iki kemasan iki nek didelok kan kaya apa kae anu duren apa iki kaya udu kopi ya kemasane ngene iki. Lah iki timbane kemasan kerupuk iki. Iki lho Pak kemasan. Saingan tetap sehat Ji Ade Ji. Sembuh pokoknya. Iki mesti Gus ning kono nggo. Ki opo? Ayo Bro, ayo coba kok ngaji. Wes ayo. Mari kene. Kopi kur Mas. Alah aja cerewet. Enek yo iki. Wae rumah saku. Wis pokoke Bu sampean sesuk men toko-toko. Gulono, nek esuk kopiku bengi ngombe kopi ning kene. Padha-padha kopine ora lak ape keracunan sampean. Ayo. Ayo Mas. Shallallahu ala Nabi Muhammad. Selele. Loh. Dilaji. Lu sebentar Mas. Mikir dereng muni ya. Iya. Mari kene.
kaping loro diselingkuhi bojo kaping telu sing lanang elek sing wedok ayu kaping papat ra duwe dhuwit pacar minggat kaping 5 duwe entek diapusi rondo salah sawijine mesti tau ngelakoni kudu sing sabar yen ra sabar stres terus mati yo ra re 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 ra Ya kok. Ya guys. Lek stres terus mati to. Dek ingi lho. Napa? Dek ingi ki ning rumah sakit ya nek wong loro kritis. Nggih. Kritis mlebu ICU. Bar ngombe joji langsung urip neh to, langsung ngadeg ini mari cak ya niku. Aku ya gumun aku mbuh nyapa ngono ya. Langsung kuwi janganan. Nggon kuwi ndek ngene tanggoku mutah-mutah sih. Mergo diare ngombe kuwi ya. Ora, tak dudoh iki melungker nih. Apa enek sampean kok gawe ora umum menurut Mas aku. Niku ngoten mawon saking kula. Kripik gedang godhong telo sithik edang waton rata. Bila ada sumur di ladang bolehlah kita menumpang mandi, bila ada umur panjang bolehlah kita ketemu dari percil seperti itu. Sebab percil biasa nggih pantun wayah magrib mesti krungu suarane adzan menyangkali nyangkingo timbo. Mumpung sik urip ayo padha pengajian insyaallah yen mati mlebu swarga. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lah kowe mubalekmu ora mbok omongne tarife pira lek mubalek nyeluk awakmu iki. Piye kuwi ngomongno pisan dadi ben roh ngono lho wong. Ya sepurane anu Abub wong ade padha kancane. Dadi lak umpamane aku gelem wong aku iki sanes mubalek, aku khusus dagelan. Kula niku asline Pemda, Bu. Pembantu dagelan riyen. Dadi biyen bantune Abah Kirun. Dados kula niku mboten ngaten niki sebab niki wae emang mriki kosong kula purun. Kula purun mriki nggih namung guyon mawon nyapa panjenengan menika sedayanipun. Mboten ngaos mboten tebih percil duduk kuwi, percil khusus dagelan. Dadi lek ngaten iki mboten. Pokoke lan jenengan nimbali kula sukani kopi, nggih. Nggih. Sampai anak naga percil, kopine gratis khusus wong Blitar. Brasko lho nggih. Ampun kesupen. Brasko. Ya berarti. Mbakmu angkatan to, Ji? Apa ta? Mbakmu angkatan saya ta? Iki lho. Iya, niki. Kemasane delon, Pak. Sepurane jajal apik di semasane kena di Mbakmu sing sawang. gedhi, engko sing cilik tak terne. Iki sing gedhi sik. Engko sing cilik. Ngoten mawon. Iki lho, sambungane karo Apa, aku Ji? ning. Gak iki enek kandungane emas, Pak. Endi? Gul-gul iki kandungane emas nggonku iki. Wah aku enek emas tapi ning delik Ji nggonku sekan. Engko susu enek. Lho iki emas iki, lha iki kuning iki masamu lho iki. Apa kuwi? Iki kuning iki Ji. Gedang. Gedang piye to. Harlin pope baru masaku. Pun ngoten niku. Kula teh putih-putih kaya kancing ngaten iki. Kaya musuhan, kaya tenanan, jane serius. Mboten. Jane nggih guyon pokoke. Telep lho Ji ya. Wis ngoten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.